Wa yawma nahsyuru min kulli ummatin fawjam mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuzaun. Hatta idza ja'u qala akadzabtum bi ayati wa lam tukhitu biha ilman amma dza kuntum ta'malun. Wa waqa'al qawlu 'alaihim bima dzalamu fahum la yantiqun. Wa yauma nahsyuru lan ing dalem dinane giring ingsun uzkur tegese ilinga sira Muhammad to ilinga sira ngelingno yauma nahsyuru min kulli ummatin yauma nahsyuru ing dalem dinane giring ingsun min kulli ummatin saking saben-saben umat tak giring faujan hale rombongan atau hale kelompok jamaatan tegese hale kelompok miman saking wong yukadzibu kang ngorohna sapa man bi ayatina ing ayat-ayat ingsun. Wa hum taiman sing yukadzib iku ru'asauhum iku pira-pira tokoh-tokoh kufar almadbuuna kang den nut. Fahum mongko te kufar yuzauna iku den giring ngarep nganti tok gurine yuzaun digiring kabeh sapa kufar. Ijma'una tegese den kumpulna sapa kufar. Maknane yuraddu tegese den balekna apa akhiruhum akhire kufar ila awalihim tumeka maring ngarepe kufar. Sing ngarep dikon ngenteni nganti sing mburi tok ngarep. Sumayusaku namka nuli den giring kabeh. Ilanar maksud digiring maring neraka. Hatta idza ja'u singgo nalikane teka sapa kufar, maka anal hisab ing panggonane hisab. Kala dawuh sapa wa ta'ala lahum maring kufar, dawuh akadzabtum bi ayati. Ana ta mendustakan sira kabeh ambiyai ing pira-pira nabi-nabi ingsun. Kowe ngorohno bi ayati tegese ing ayat-ayat ingsun. Walam tukhitu hale orang liputi sira kabeh, hale orang nguasai sira kabeh. Kowe orang nguasai min jihati takdzibikum saking sisi alasan kowe ngorohno sira kabeh biak lan ayati apane ilman apa pengatawani amma dza ana ta ing apa fi tetep ing dalam amma dza idghamu ma ing nama al istifhamiyati kang bangsa istifhamiyah dza mausulun ay malladhi tegese uta apa kuntum ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh bima lan perkara umir tunggang den perintah sira kabeh bi lan mah wawako alan tumibo apa alqaulu subhanallah wawako alan tumibo apa alqaulu apa titah utawa pengucapan subhanallah hakka tegese tumibo apa aladabu siksa alaihi mengatasi kufar bima kelan perkara dzalamu kang padha zalim sapa kufar asyraku tegese sebab nglakoni syirik sapa kufar fahum mongko te kufar ulayantikuna iku ora padha iso ngucap sapa kufar illa hujjata krana ora ana hujjah iku mujud lahum kedhe kufar alam yaro anna ja'alna al-laila yaskunu fihi wa an-nahara mubsira alam yaro ana ta ora padha ningali sapa wong akeh ana ing satemene ingsun apa ja'alna gawe ingsun kholangna tegese gawe ingsun al-laila ing bengi tak gawe lias kunu supaya iso tenang sapa wong akeh fi ing dalem lail ka ghairihim kaya liyane kufar maksudnya liyane wong kafir lah ndek hak nak bengi ku tenang wan nahar lan ing rina tak gawe mubsiron ing padang bima na yubsaru bi lan nganggo makna kang iku yubsaru iso den gawe ningali apa fi ing dalem nahar liyata sarafu supaya tasarruf sapa wong akeh fi ing dalem nahar inna fi dzalika sa'tamna ing dalem kabeh ayatin iktene dadi ayat dilalatin to dalalatin tegese dadi pira-pira petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kudrat wa ta'ala li kaum yu'minun mare kaum sing iman khusus den tertentu ana sapa kaum yu'minun bi dzikri lan kasebut lindifaihim krana oleh manfaatna kaumun sing yu'minun biha kelawan ayat fil iman ing dalam iman fi khilafil kafirin hale berbedane pira-pira wong kafir wa yauma yunfakhu fis-sur. Niki kula terangno nggih. Terus ketika jengben teng mahsyar nggih, teng mahsyar niku tiang-tiang kafir sinten mawon pokoke sing kafir. Niku digiring ketemu Allah terus Allah takok akadzabtum bi ayati walam tukhitu biha napa ilman. Apa alasan Anda mendustakan atau membohongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Padahal Anda tidak menguasai secara ilmiah. Ya Anda tidak menguasai secara ilmiah. Jadi Allah ini munfair. Kamu tidak apa-apa mendustakan ayat saya asal Anda bisa membuat alasan dan alasan itu ilmiah. Ya alasan itu apa?
ilmiah. Tapi tentu mereka orang-orang yang kafir itu tidak pernah ilmiah. Mulane ketika ulama-ulama ahli tauhid, kowe nak kepengen imanem kuat, iku kudu gak bodoh iku artinya pinter. Tapi aja muni ilmiah, basa modern ilmiah aku pinter golek duit. Pinter ngatur pajak ku jenenge apa? Ilmiah. Ilmiah itu ngeten nggih. Mpun sampean ngandel kula mon. Ilmiah sing kowe mesti diridani pangeran ngeten lho contone. Ilmiah itu satu fakta yang tidak diterbantahkan oleh objek atau objek tidak dijadikan sumber acuan hukum. Kula baleni malih nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran sampean tak warai nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran itu jangan pernah merujuk atau mereferensi objek yang objek ini harus kamu tinggalkan. Jangan jadikan patokan nopo hukum. Mergo piye-piye statusnya namung nopo objek. Jadi rasionale Quran itu gampang. Misalnya ngeten nggih, contoh paling nyata. Ketika Kanjeng Nabi ngendikan somben niku wong sawise mati dadi lemah, dadi tulang belulang niku ditangekno saka kubur terus menghadapi hisab. Nggih, menghadapi napa? Hisab. Terus wong kafir komentar, "Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamab'utsun." Sebagian ayat macam-macam lah tentang. Sekarang sampean tak bedai. Terus orang kafir lebih ekstrim lagi. Ada tulang belulang yang sudah membiru sekali, diremes, tentu kan terus hancur lebur, terus disawurno neng wajah Kanjeng Nabi. Masa kayak gini nanti bisa bangun lagi? Kanjeng Nabi mental mawon, ngadepi wong gendeng mental mawon. Lama-lama mereka lebih ekstrim lagi. Faktu bi'abaina in kuntum shodiqin, kalau kamu benar Muhammad, orang-orang yang sudah mati bangkitkan. Nanti kita tanya apa ajaran kamu benar atau salah. Berarti ada 3 hujjah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Masa barang hancur bisa kembali lagi. Terus 2, buktikan bahwa yang sudah mati bisa bangun lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kemudian teori ini kelihatan salah kalau kamu punya ilmu, nggih. Punya ilmu cara pangeran nggih, ora ilmu kados urusan pajak golek dhuwit mboten niku mboten ilmu niku. Niku wong kepengin mapan nggih. Tapi mboten napa? Mboten ilmu. Ngeten logikane. Sekarang sampean saya tanya. Kita ini mukmin, ya saleh, ya alim, ya waras. Kowe kudu yakin alim. So yakin ngono ora perlu ana buktine, pokoke yakin ngono. Pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo la ilaha illallah syaratnya kudu alim, fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus ngerti. Kalau harus ngerti berarti bahasa Arabnya ana alim, saya alim, saya tahu. Ya. Yeah. Mohon kok diuji nak ketemu pangeran. Sekarang sampean tak bedai, tak wari logika sing mesti diridani pangeran. Manusia ketika wujud tuh objek apa subjek? Objek. Ketika mobil dibikin oleh orang Jepang itu objek apa subjek? Objek. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan subjek. Jadi misalnya mobil sudah hancur, terus kamu bilang, wah mobil sudah hancur kayak gini nggak mungkin bisa kembali lagi. Ya tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia objek. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur, maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Yo gendeng gue. Wong objek kok mengukur subjek. Nah manusia itu objek. Awal wujudnya ya objek, nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur, maka tidak bisa kembali dengan sendirinya? Benar kalau nggak bisa kembali dengan. Tapi kalau kamu ngambil kesimpulan yang bikin pun nggak bisa mengembalikan, yo gendeng teke waras. Wong yang bikin kok tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin artinya hebat, bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Kalau bikin daur ulang tentu bisa. Sama iso gawe kue mripate loro, teke pateng krentel, iso gadekno BPKB. Wah itu sudah hebat. So SMS-an, iso selingkuh malah sing nakal-nakal. Wong iso gawe detail ngono wis. Iso nyembunyikan aset miliaran triliunan. Itu kan wong wis jelimet, uteke wis jelimet. Terus mati hancur. Terus kamu katakan yang bikin pun
Tidak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya, yang bikin itu punya reputasi apa? Mulai kecil jadi besar, terus mata yang hanya begitu bisa melihat, macam-macam. Paham sih kalau mas, gampang kan cara berpikir. Bagaimana objek bisa menjadi tolok ukur atau rujukan hukum? Berhubung wis hancur, maka tidak mungkin kembali loh. Objek itu tidak bisa jadi rujukan hukumnya. Jadi rujukan hukum tentu subjek. Ya seperti HP ini. HP ini tak letakkan di meja. Terus kamu bilang, HP ini nggak bisa jalan sampai di bawah meja, ya benar. Tapi kalau kamu bilang yang menaruh HP di meja, di atas meja nggak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng, sing dakok ning dhuwur jare iso dakok ning ngisor wong karek geser wae napa? Nah, makanya kita sebagai mukmin supaya imannya benar diridani Allah, disuruh berlatih hanya nyifati Allah. Kamu jangan menyifati objek. Kamu jangan tanya caranya. Misalnya begini, tak warai carane wiridan Asmaul Husna. Jomok bengak-bengok tok ora jelas. Bengak-bengok ora paham nganggo sound system ngrameni tangga tok ora jelas. Wa huwallazi yuhyi wa yumitu. Itu enggak usah objek. Allah itu zat sing yuhyi yang menghidupkan. Terus yumitu yang matikan. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Zaman sekarang kita hidup pun kita tidak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Saya pun tidak tahu, kamu pun tidak tahu. Coba sampean tanya, kenapa kamu sekarang hidup? Karena punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Terus nyawanya di mana? Sekarang sedang apa nyawa itu? Bentuknya kayak apa? Kamu kan tidak tahu. Pokoknya tahu-tahu hidup. Ya sudah, kita hanya nyifati Allah yang menghidupkan. Caranya gimana? Ya mbah saya tidak tahu. Zaman saya wujud ya tidak tahu, zaman saya hidup ya tidak tahu, tahu-tahu ada, tahu-tahu punya banyak masalah. Ya sudah gitu saja. Nanti tahu-tahu mati. Ya sudah, setelah mati objek ini terserah subjeknya. Nanti mau dibikin apa? Nak minati Allah dadekno sampean api neraka ya dakok neraka, nak Allah ngersakno ning swarga ya murah roh. Wis karek anut ngono. Berhubung anut terus pokoknya falam. Anahu lah harus tahu. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan kedua, mereka mengukur kebenaran kalau Muhammad bisa bangkitkan orang dari kubur. Kalau betul teori Anda betul orang bisa mati dan hidup lagi. Coba yang sudah mati bangkitkan. Pertanyaannya adalah, terus Muhammad dianggap gak mampu. Nyatanya kayak reso nangeno sing mati, berarti kayak bohong. Nah, mereka yang lebih bohong. Mereka pakai ukuran kebenaran dengan tolok ukur yang mereka ciptakan sendiri, yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang bangun. Pertanyaannya adalah, yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka. Mereka punya ukuran bahwa yang sudah mati harus dibangunkan untuk ditanya apakah betul bisa bangun apa enggak. Lalu korban teori itu, mereka punya teori itu, kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh meraktekkan. Nak pancen wong mati kuwi iso urip meneh. Saiki wong mati tangekno. Lho yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Mereka. Lho mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi sidi kongkon. Mestinya mereka ingin yo tangekno dhewe sing ayo takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Paham nggih? Paham betul. Fair apa ndak? Enggak fair kan, mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sing dadi korban. Ini waktu gale koyo rakyat kemis sejahtera terus aku kiai ini kon mikir. Aku ora kemis sejahtera kok kowe ngene. Sing kemis sejahtera kowe sejahterano dhewe kok repot. Lah itu ukuran-ukuran yang talbisnya talbis rekayasanya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup lagi, buktikan orang yang sudah mati hidup lagi. Loh, yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka kan? Yang disuruh Nabi Muhammad. Fair enggak? Mereka yang punya keinginan korbannya orang lain. Fair apa enggak? Tidak kan? Nah, Nabi Muhammad ora gelem nuruti kayak gendeng. Dari Nabi Muhammad aku karepe tangekno dhewe kok takoki bareng-bareng sing karep kowe kok. Lane nek ana kowe nak adol brambang tak adol iwak. Pak sing murah, Pak. Nek murah wis sing karepe murah-murahno dhewe. Wah, aku yang di berabang kok pokok. Nah ini yang Allah ngeritik mereka, walam tuhitu biha ilman. Bodohnya orang kafir adalah objek menjadi rujukan dia menentukan mungkin atau tidak. Wah itu keliru, objek kok jadi rujukan hukum. Itu tadi seperti HP di atas meja. Terus kamu bilang HP ini tidak mungkin bisa pindah di bawah meja. Ya betul, kalau HP itu nggak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan yang menaruh HP di atas meja tidak akan mampu meletakkan HP di bawah meja, goblok apa gendeng?
Nggak sapol-pole lah ya seperti itu. Kan nggak mungkin orang mengatakan yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia, pasti tidak bisa mengembalikan lagi. Wong, ini gendeng tapi omongan kok ngono. Paham ya? Paham ya kalau maksudnya? Makanya itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah, misalnya wahwal khallaq, Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab, zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti zaman kula ora urip ya ora roh carane, sakniki kula mati ya ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih ya ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah iso ninggal warisan ora ya mati wae aja penting ora iso saya mati ya mati ae ora usah pamit. Sing penting kowe di keyakinan Gusti kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha wong kula namung objek, namung makhluk. Mpun terserah jenengan. Aja kaya wong kafir berhubung ora roh carane debu jadi manusia lagi kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Lha iku jenenge walam tuhitu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh nggak apa-apa kalau kamu ilmiah nggak apa-apa debat saya kata Allah. Tapi ya tentu mereka tidak akan ilmiah karena mereka gendeng khusus parah tenan. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya gue seneng duit atau seneng cawe itu ayu. Saya tidak bisa hidup Gus tanpa anak itu. Mau objek kok jadi ukuran. Zaman gue orang seneng caiku ya urip. Gue seneng caiku aja gede. Nyatanya ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang nak untuk cintani dia. Lo objek kok jadi ukuran. Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba kamu ciptakan. Soalnya gue rondo angkuh sidik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nak disenengi ya keren, senengi ku ino, gak ada harga diri. Mana ngono kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah senengi ku ino, disenengi ngono keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Kok Allah iku isin nabine seneng tapi gak disenengi. Jadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf. Mergo napa? Nabi Muhammad tuh ganteng-gantenge wong. Jenenge sinten niku sapa sing anak wong Yahudi Sofia nggih. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nek Nabi garwane kathah. Niku derek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal ganteng-gantenge sepiro. Melok perang padahal dekne ning anake kiai cara melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan terus raine gak mungkin. Nak rai goroh gak mungkin. Apane dekne menangi debate bapake sama pamane iku debat. Padha-padha tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman, moh isin cita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran supaya perang ku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoke ghanimah di sing nyekel cawe wedok iku ya dadi ghanimah. Kena Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi ku ya ganteng. Bareng kena Dihya kabeh sahabat bengok-bengok ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa? Dihya. Kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan ghairu. Pemek sapa wae sementing ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fida, bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Jadi Sofia dia milih dadi bojone jenengan. Kok dekne edan Nabi ku zaman urung perang. Kok Nabi ganteng. Nah, alamatnya wong keramat itu ya disenengi ora kok seneng, paham gitu. Lah nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Aku wis disenengi iku kondang berarti. Kaya Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten Nabi Muhammad. Pancen ngoten aturane ngoten. Jadi kalau baleni malih tak warai, mergi niki masalah ridane pangeran mbek boten iki taruhannya berat.
nganti wong kafir kan merangi, wong Islam kan dukung. Dawuhe pangeran liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Kersane pangeran niku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa yahya man hayya am bayyinah. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Ya kebenaran Allah termasuk kitabullah, Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane mau. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Kowe aja kaya wong kafir berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek, terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saiki tak walik saiki. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu, somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing bogo sujud ya bersaksi, sing bogo maksiat. Terus kamu mikir, wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan mukhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Wong kira rasane dadi Nabi Adam. Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu, gak ada temannya, gak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku menawa kira-kira tiap macul tanah wih dulurku iki mbahku iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu gak pernah dianggap mukhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah nangis, jangan-jangan itu saya, karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu gak tertarik dianalisis, tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia, sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya benda mati, secara kasat mata mani itu benda mati, tapi ilmuwan tahu itu benda sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek bisa apa? Nyatanya iso dadi materi ini Nabi sinten? Ada. Paham sih kalau maksud? Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasek-fasek, yukhsyaruna khufatan auratan, yamsuna ala wujuhim. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Terus sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi semuanya menjadi apa? Mungkin. Lah orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat nak berpikir objek itu berat. Jadi goblok tenan nggih. Napa dadi napa? Dadi goblok tenan. Jadi penting ya. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek, cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta Kusoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolak ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Dia subjek kok ngorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolak ukur harusnya dia yang membuktikan. Malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa enggak? Enggak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo munafik. Lho jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono. Wah yo gendeng. Malane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir lho jebule Muhammad gak iso ditantang ngono. Raiso, yo repot. Wong sing nantang mereka bareng Nabi Raiso korbane. Yo lah akhirnya jadi kafir. Sing munafik ya jadi tetap munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal ki keramat terus rohen sowan. Gus nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung jenengan
dongakno dadi emas. Nak ora tak percaya ke keramat. Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku. Bareng aku ra iso tenan mulai wae jebule Gus wae wong biasa. Ndadekno emas iki ra iso. Lu yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia, yang ingin dia kok aktore kon wong li. Wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi, ora apik. Mari kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Men kula nu jarang donga. Kemudian donga pilkada loro, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi jebule dongane ra mandi. Salam templek 200.000 jalukno dadi napa? Bupati, bareng gak dadi jare dongane kiai ini. Ra mandi. Dal ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir. Per kepala kayak 200.000 mesti napa? Dadi. Ya ngarepe wong kiai ini 200.000, malah masyarakat ra dikeki kon dadi. Jadi kita sekarang tuh seperti itu. Jadi sampai banyak orang kafir, orang munafik itu mergo dawe pangeran walakinna aksarohum iku ya jalun kadang diredaksekno la yaqilun. Memang enggak punya akal. Kenapa enggak punya akal? Karena objek menjadi tolok ukur. Artinya tolok ukur artinya subjek bukan apa? Objek. Eling-eling. Eling-eling tenan oke. Dadi mulane wong kafir dikritik Allah walam tukhitu biha ilman. Iku atu gale ngeten. Nabi Ibrahim ditakoki mbek sinten Namrud. Pangeranmu ku sapa? Nabi Ibrahim ya jawab, pangeranku yuhyi wa yumit. Qala rabbiyal ladzi yuhyi wa yumit. Pangeran iku sing nguripno sing mateno. Terus jare Namrud, nak ngono wae aku iso. Nggih nak ngono wae aku iso. Terus dene ana wong dibara urip, ana sing dipateni. Jare dene nguripno mateno. Nah seperti itu enggak bener. Karena terjadi tidak sambung. Wong Nabi Ibrahim cerita pangeran kok dia cerita awake dhewe. Jadi orang kafir itu enggak sambung. Mulane tiyang alim sing belajar Quran ngertos betapa rasionalnya Quran. Quran itu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Dia bahas sesuatu yang tidak terkait. Itu tadi kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang mati dihidupkan lagi. Kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad. Harusnya mereka yang membangunkan karena mereka yang punya teori itu yang menginginkan itu. Jangan Nabi Muhammad yang dituntut membangunkan. Nanti kena jadi canom pun di sepeda motor. Wong tuamu sih mbok kongkon, sampeyan kowe kok wong tuamu sih mbok kongkon. Mane dunia zaman akhir kacau. Angger kepengin wong liya sing di berkat sejahtera. Indonesia ekonomi naik sekian ngene. Jare sapa aku ya ora sugih. Wah yo kacau. Wape ukurane ngono. Menteri hebat, presiden hebat, nak kasil nyugeno. Dekne. Presiden nganti kenal kowe bukti presiden nganggur. Wong ning desa nganti kenal kok. Men blusukan terus tapi nganti angger wong dikenali oleh kerja kapan amen. Jadi ini penting nggih. Makanya kula seneng nggih kali ayat Isra walam tukhitu biha ilman apa walam tukhitu biha apa ilman. Jadi orang kafir itu orang yang tidak tahu tentang ilmu sehingga mereka menjadi kafir. Dieleng-eleng ya, pokoknya aja sampai objek itu dadi tolok ukur pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang, kemudian kita nanti hancur jadi lemah, ya sudah. Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita wujud. Saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita bangkit lagi. Yes, kita tidak tahu caranya kayak apa. Sementing kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur terus kamu mengatakan mustahil. Itu saja, itu yang paling pokok. Jogeman dia tolak ukur itu berdasar apa? Objek. Ya, berdasar subjek. Kalau subjeknya mampu ya akan mampu. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem tiyanane den tiyup apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ail korni tegese kiai kuno manane iku sungu jare. Saniki ya trompet. Kiai kuno iku nak nggo trompet nganggo sungu. Akhire manane korni niku sungu. Lah kiai saiki wis roh dremben, roh trompet, manane korni iku napa? Trompet. Mulane jare kiai-kiai modern niku kecewa ambek kiai-kiai kuno. Niku Mbah Mun niku nak sering cerita. Swarga mbek neraka dibayangno kiai desa iku repot. Mergo jare
Bareng Nabi Muhammad tok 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 niku sapa iku Muhammad. Kowe sapa Bril mbek Muhammad. Terus dibuka jare kriyet perkarane wong kiai desa iku omahe nak dibuka napa? Kriyet. Nganti bayangno Isra Mi'raj Nabi jare pintu langit ya apa? Kriyet wah ya nyoros gak keren blas. Ya padha waktu gale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nek dikai kunci terus digantungno ngene. Oh iku iso mlebu swarga jare cah modern. Mboten remote ta bari. Mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka jebule jek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngono wis kuno apa meneh. Ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncine mau nganggo sandi utawa nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi. Mosok kunci swarga kok klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita dianggap terlalu napa? Terlalu napa? Kuno. Mulane rasa gambarno. Ya rasa napa? Gambar itu kuwaco, karena tiap zaman itu mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge. Ibnu Khaldun itu sing terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus jupuk iwak. Gak ngarah kerem. Jadi segara paling jero iku mok sak wentise, sak napa? Wentis apa sak nih lho. Kentol. Terus jupuk iwak, krek bareng dijupuk. Dipanasno ning apa? Srengenge. Bariku mara darah dipangan. Dadi ya Allah. Dadi ono wong gambar dadi Mustofa iku cara wong kuno nak elsu mara segara, mau sak wentis jupuk iwak dikenekno mateng ning srengenge. Bariku terus dipangan. Jadi Ibnu Khaldun ya goblok kok ngani ngono jadi Ibnu Khaldun. Kok bayangno jare wong kuno iku dur-dur. Nah sing beling bangun terus salat kelamine sepiro malah karo dinti. Malah sudah dinti. Mulane Ibnu Khaldun menyoal, pangeran itu duwe sunah iku ya tertib, meskipun nang dhisik dhuwur ya ora sakmono. Terus dekne buktekno, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya ndak setinggi itu. Artinya dekne tahu jajal gayoh pintu pol dhuwure iku ya gitu. Umpama wong dhisik sakmono iku omahe ra iso pintune. Lah nggih nah dhuwure sakmono terus oleh gawe omah iku piye? Nyatane omahe ana pintune. Ora mungkin iso dikenekno tok srengenge langsung. Mulane Ibnu Khaldun itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Yang nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. Mahwal waqi'. Secara teori itu mungkin. Mulane kula niku bapak niku senengane ngenyekan bapak kula. Mulane kita ada di wali nak bodoni iku sing masuk akal. Aja wali bento bodoni gak masuk akal. Wali bento dari bapak. Asline ya ora wali ya bento bloko iku dari bapak. Misale ning Jawa Timur apa ning ndi ana wong terkenal wali. Bareng jam 12 wae Jumatan ditakoki, "Mbah kok ora Jumatan?" Dene jawabe ora, cung aku Jumatan ning Mekah. Lho penggemare ya yakin nek dene Jumatan ning Mekah. Padahal jam 12 ning kene ning Mekah jam 8. Sudah sih jek ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah dekne jam 12 dijak Jumatan gak gelem jare muni bar Jumatan ning Mekah. Saiki jam 12 ning kene ning Mekah jam piro? Jam 8 kan? Iku sudah 200. Jek ngopi-ngopi ning dalem. Lah iya niku jare bapak wali geblek. Mak bodoh niku sing masuk akal. Misale ora cong kok aku Jumatan ning Mekah muni kok kan rondo masuk akal mergo engko nak muni wis kan ya mustahil loh jam 12 di sini di Mekah masih. Memene saiki live ning TV ketok. Kira delok salat zuhur ning Mekah ning kene jam 4 asar delok ning TV parabola rak lagi salat apa zuhur. Engko ning kene jam 09.00 didelok lagi salat asar. Wah, akhir mergo asar ya. Lah iku contoh kemalan jare Ibnu Khaldun masih kultus keramat itu ya delok-delok siji ana riwayate nomor loro lagi masuk. Ya masuk era masuk akal mungkin terbangin Mekah aja masuk akal tapi waktu kan gak iso diputer.
Iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah jam 12, ndak mungkin. Tetep ngene kene jam 12 ning Mekah jam 8. Mengane nak bodoni ngene mos anak sampean dadi wali ta wari. Mbah ora Jumatan. Engko aja ngau Jumatan ning Mekah. Mending kok rada akal kan. Tapi nak wis gak masuk akal. Jadi bodonilah ya butuh ilmu. Dan kalau saya ngeritik itu memang penting. Itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat. Makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah. Siji krono goblok. Meskipun dia khusyuk, angger goblok nggak diterima karena nggak masuk akal. Nggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujma'aleh kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut apa 4 jam. Nggak mungkin jam 1 ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai kok Mekah bar Jumatan piye Mekah dhuwure durung kok awe. Di Mekah jam 8 kok muni bar itu kan nggak masuk akal. Mulane dadi wong Islam ku sing pinter gesane iki ku repot. Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya? Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin, materi nggak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang nggak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta. Pemenang dijur neng malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti, semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allahu kana wa lam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau ndak ya ndak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur, lan ing dalam nalikane den tiup apa fis-suri ing dalam sangkakala il qarni tegese napa manane sungu napa niku trompet ulang tahun ngono trompet kemerdekaan an-nafkhatul ula kelawan tiupan sing pertama min Israfil sange malaikat Israfil. Nek wis ditiup fa fazi'a mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Wana teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete ku pun tenggene mulut. Dadi nak wis kareni yo. Tapi mulai dhisik yo ngono. Dadi tenang ae sampean. Wis nyatane yo urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang wis bar wis. Fa fazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ay khofu tegese wedi sapa kabeh al khofa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawat. Awi takbir utawa ta nakbirno fi ing dalam fazia bil madi lan madi ku iku litahaqquqi wuquhi. Karena mesti terjadine faza uman fis samawat kaget nih. Illa man sya'allah kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah. Jadi soban itu nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualikan Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh ya. Jibril itu malaikat Jibril, wa Mikail lan malaikat Mikail, wa Israfil lan Israfil lan malakul maut lan malaikat mati. Niku pas ana kiamat tenang ae panitia, ndene kaget ya repot. Panitia kiamat jek kaget dhewe wah ora keren no. Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua, napa? Mulane kula dikonco niku kurang ajar tenan. Kaose dilisi panitia kiamat. Ngeten lho kiamat niku pancen kadang-kadang Yahudi ku ya pinter ya. Wong Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Terus nak kiamat piye? Jadi Nabi kan tiange kan biasa ae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh.
Takokane Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga mbek neraka didakoni. Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakoni. Maksudnya nak bumi pas dihancurkan berarti manusa sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakoni. Gak kurang ajar ta. Karena di antara mereka kan para nabi kan tidak mungkin ngalami napa? Guncangan napa? Kiamat. Ya lagi-lagi karena berpikir objek, kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti tidak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuwasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. Gus, ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liane ora mesti. Terus dia ini protesnya terus. Gus 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya, 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ae. Cek ono piye Gus? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso mun ora tau ngaji. Nah ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro, Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh, kok iso. 1 tambah 1? 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Tidak ada. Terus kamu kalau saya tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2 kok. Lah iya, yang kamu pengen itu apa? Ya tadi HP-nya sekarang tidak ada. Terus kamu bilang apa? Ya nggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang kan, ngono pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa omongan mbek Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti 1 tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah iku iso hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang, tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe. Lah koyo wong rasional, gayane pinter jebule goblok, wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Ba itu tahu maknanya Quran. Ndak apa roh. Darusan gak gelem, apa gunanya darusan gak paham. Yang penting itu maknanya. Tak takoki lah sampean roh maknane ya ndak. Wis karo maknane gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ono ibadah ngritik. Ibadah ku maca Quran ra paham lah. Ora ono ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ono wong khusyuk, ono resepsine kiai semuni neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Kudu beling nambah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Lho
Kula ge sering diprotes kayak ekstrim. Kula nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi on biasa kalau delok anak-anak kula. Tak takoki, "Gus ana sedekah bumi ono dandur kok teko?" Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilai fakir miskin sing dagang. Kadlok dandute ya delok aku ora roh. Lah nang pinggir-pinggir ya delok fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana ndandut, masa Gus lha kok roh, sing roh ya kowe aku ya ora roh. Lah bener Gus Dur, tapi jogetannya Inul gini-gini saya tidak tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora tenan. Wah, jogetannya begini-gini Gus itu merong gini-gini. Oh, saya tidak tahu. Yang tahu kamu. Lah nek wong aja ana lho piye to. Misalnya wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya rono tuku plembungan apa iki biasa kula teko. Nggih pangeran pirsa anak kula nilai wong melarat sing adol plembungan. Lho kok ora Gus delok udah dus. Lho kok masa ono? Wonten Gus Fardil ya sing roh kowe aku ora. Aku nang pikir-pikire ngono. Repot sawang-wang wis repot. Dadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget, kadang koyok kal usfur, koyok mau sak manuk emprit. Teng Multazam Jibril mau koyok manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam, trimo mau dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat yang terlaknat. Harut Marut niku tak jari cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyak manusa kualat, berarti mek sampean kualat ya. Ndene iku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni jailun fil ardi nawa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut tima. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti menggaweane genthuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jari cerita niku bener orang, pokoke ana kitabe tapi bener ora jelas. Pokoke gue cerita-ceritonan akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut kowe aja men ngenyak manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifah kula Gusti, ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye ceritane pokoke lala pas rawa ngadu